ngono mama yo nak. Mama durung iso dadi wong tua sing gendong. Aku durung iso duwe hubungan sing harmonis, aku durung iso. Aku gagal dadi wong tua, aku gagal ya Allah. Sampeyan kula apa sih Mbak Lel? Awan-awan kok bengok-bengok ae, ngarai wong kaget. Tak kira lak sapa iku mau. Enggak gak apa-apa sus. Saking iku mau lho keram aku. Ya apa gamise Burgundia ya apik cocok. Lak sik ngotot Burgundi ae ya. Ora. Sampeyan ojo ngotot. Genai aku salah apa sih? Genai aku iku salah apa? Bener aku duwe hubungan mesti aku dikecewakno. Mesti koyo ngene ujung-ujunge. Aku iku salah apa? Ndek endi salahku tak perbaiki. Sing diduakan, sing ditinggalkan. Apa wanita koyo aku gak berhak bahagia? Aku kan ya pingin koyo wanita-wanita lain. Aku ya kepingin keluargaku utuh. Aku ya kepingin ya Allah. Loro. Iya, Dev. Nastari loro. Kukise loro. Lidah kucinge loro.